Penampakan mie ayam ceker plus es teh cuma 10.000. Hawae lagi adem panas ngregesi tenan iki cak. Rasane pengen koyo dikeloni rondo. Nanti kurang golek mie ayam dhewe jan kesel aku. Ora ono niatan meh ngancani aku kok. Penampakan mie ayam legend kidul man godean. Delok jan ngisor wetalok jan sahdu tenan. Jare bapake buka jam 7 tapi setengah 7 sakeh sing do nyerang iki cak. Tutup yo santeke. Loncangin njupuk dhewe. Masake bapake dodolan gur dhewe sing tuku lumayan akeh iki do antri kaya laron mau. Tapi do ditinggal sih rata-rata pesenane. Iki penampakan mie ayam 9.000 cak. Wis ana cekere. Tapi plus es teh aku mau bayar to. Es teh regane gur 1.000 dadi totale mie ayam karo es teh iki gur 10.000 cak. Aku mau yuk kaget awalnya mbak iki tenan ora kok mek 10.000 nggih tenan le. Oh ya wis. Rasa mie ayam iki lumayan enak cak. Mine gede-gede, rekomendasi banget awak di sing kamu-kamu ngeleh koyongnya. Lokasinya kidul man godean, kidul bablas 50 meter nanti udah ketemu ngisor-ngisor wetalek wicak gerobak biru. Jadi ini mie ayam legend tenan cak wong gerobak biru.